Guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baru bisa bikin video guys. Lek kami habis iklan tadi. Esok irang gawe. Jane akeh waktune, tapi mbah kira awake rada kesel. Pergi terus rene entek. Wis kembek Pak Jablek mau ditunggu saja. Ya sembuh apa ngono nggih. Sing penting ngonten daripada orang ngonten. Yo gak. Sepi jalan dodol payu ora bayu buka tapi nek lek Jablek ora buka ruwet ruwet perjalanan guys. Kita dalam perjalanan menuju Sidratul Muntaha. Ke Madinah ke Mekah, Mekah ke Madinah, Madinah ke Mekah. Merah ke merah. Oke guys, berangkat capcus. Masa jadi ya sepi. Selalu naik. Yes. Apa yang gue Elsa? Mau ke tempatnya Elsa. Dodol es di dodol es kita ke tempatnya Elsa. Aku ngantek rendah ya, bingung sih digawe opo. Pak yang ini keplek keplek putuku awas Pak, sopir handal loh wes remuk engko dalane mbok toni babar pisan moncrot dodole. Mundur. Mundur. Kenapa Dek gendong? Awake panas. Awake panas, Mbah. Awake panas. Pak Jablek pokoknya dikeplek-keplek neraka karuan aku. Nah, sam nyendat uripku anggere mbek Dek niki. Asam. Iki rata ayamnya. Lho ora, aku ngira mbek kowe nek ora geger ya ora dadi bojoku kowe, arek dadi bojone temok. Heeh. Temok nang Jepang piye? Iya parani. Nang iso tangke. Delok tak temen. Kupingnya dingin. Kenapa? Lambung kenapa? Masuk angin iki. Masuk angin iki tara. Tapi gak karet. Pak Ali. Ya, golek wengi hubungan. Kene lho. Cuma kene tak kene. Oh, hadiah iki, ngeri iki. Kemen iki lho, Pak. Jaluk hadiah apa? Ayo. Terserah wong kalau jaluk ada. Gudel apa-apa? Budal apa? Jaran? Apa? Jaran? Iya, jaran sak gede. Oke permisa, berhubung ini dapat rezeki dari Bapak kemarin, Bapak Klothok. Namanya Gurami Klothok. Bapak namanya Mbah Agus Dwi Caksono, mbok sapa ora roh. Jenenge ra roh, guys. Nah, iki kita bagi-bagikan, semoga bermanfaat dan bisa digunakan untuk Terawih.
Terawih apa tiga apa? Coba tiga gambel aja. Nah, itu gambul. Gambel. Halo, prasu. Aku malah ratek. Tek tok tek. Tek dung tek. Tek. Ya sebuah apik mbah elek enane kok ngono. Hah? Mbah. Sarungnya hitam sama hitam. Oke. Ini buat Pak To satu dan Buto satu. Pak Alun. Pak Alun. Buka lo. Sarungnya buka lo. Kita apik lo. Lancarkan rezekinya, diberi kesehatan. Amin. Terus apa no? Ini Pak Alun kembung. Pak Klothok. Terima kasih sama Pak Klothok. Terima kasih Pak Klothok. Pak Klothok ya. Terima kasih. Ora podo lho mikir. Ora podo lek. Iya lek. Biru kok. Mbah. Wah. Ujiane iku biru. Hitam. Sarungnya apik lho, Bu. Enak wong loro lho niki. Tenan nek bojong ya. Alah. Sadar. Gede lho. Apik ora penak ya adem ngene iki nek Iya. ora kaku. Kan sing ngono iki kan kaku. Terima kasih ya. Pak Klothok. Pak Gurami Klothok. Gurami Klothok. Yes. Untuk tarawih ini loro ki para ustad nanti Ditepokno dadi tak lor ora tak weki. ki menine begitu juga tarawih kono aku tarawih. ada urung cuman yo Kono neh kek iya anu guys iki nyek Pak To. Semoga bermanfaat ya. Wis pokoke musimo apapun sing dikene wong bakal tak ndumno neh. Ora Pak Japik sing nganggo, guys. Pak Japik sarungnya Ya siji, paling nganggo ya siji. nanti ditunggu saja dikasihkan siapa. Kita tunggu saja. Oh, ini Ustaz. Ustad. Pak Eko ojo meneng-meneng Ustaz. Kena ditakoki. Kena tekoki. Aku kon Kena ditekoki sambil dulu. adel mah ndang payu kayak apa pandemi anu. bela ora payu. Ora sinyang bogor bisa. Larangan dhewe. Ayo yo. Barang ndelik kok. Ono bentul. Lah dalane kaya jam 09.00 tutup kok yo. Ya mesti. Heeh. Antara jalan kota. Pagi Perumahan. juga nang sapan kok. Kan ki enak apane di sekolah nih. Sekolah nih. Mbah ora. Wong gurine Hotel free. ya hotel. Kak hotel Pak. Mbah ora. Oma Jessica tak kok. Rono apa lah? Jessica. Anak buah Mbak Indah. Lah nek tulisan rene apa tulisan Kenapa itu? Kok kinga-kinga e. Kalau Adame nek guyu piye? ora omong-omong. Dibene obat adem. Kang kurang panas nek. Anu paling nguntune pe tukul. Loh nek tukul ndak ngono ki. iya lah. Gomen. Kang kira pe tukul kok. Iki panen sakedhok tok. Ora mengisar mejibuk misan. Siap bajuan lan meng. Iso tikus. Dewan ndi nek nggih ngarit. Kenapa? Tangannya Kok menenge nduk biasane kok nerokno nggo. Biasane yo guyune Mbak Damas piye? Wes, ora nyaut, ora nyender, blas. Blas ora nyender. Mbak Sri mulai jam piro? Kan maghrib. Dapat. Iki aku nggak pemakai pecet. Kan maghrib langsung. Biasanya jam 8. Enggak, saiki enggak iso traweh. Oh iya poso ya mari kan. Kan anake ora ngurusi ku anake ora. Oh iya nek buke kan ngantek jam 8. Saiki anake ngres.
Yo jam 09.00. Tak yo hidup ya. Dasar Bocah Pak. kok berak. Ambung Pak. Ambung Pak, putum Pak. Cium-cium Mbah. Sayang, dan mari sayang. Alah. Cantik kita. Kok meneng. Apa jejak nenggone mbae kok panas. Butuh, berbutuh. Barbodo. Butuh nang kene. Wis tuku tiket. Barbodo pengen ceng baku bah. Heeh, pengen nenggone mbae. Den, bae. Ben roh ae kok. Cul metu. Metu pisanan kae lah ya kaya. Anggek roh. Wis ben segudi wis ora. Iya. Heeh. Iya, Dek. Niku ini piye, Dek, Mbah Dam, Dek? Tebas apa? Ya, tebas jajan apa? Ayo tak tebas nah. Kuwi atus. Walah, Mbak Mas melihat balunge. Wes samoh kowe pokoke. Kapok kowe. Halah. Kuwi anu sing wedok paling bengi ya terima halah, Dek. Aduh, Dek. Aduh, Dek malah ora tahu iki piye. Tahu apa? Dek ora tahu lho. Tahu salat. Pikiran mau belara. Bengi apa salat tahajud ora tahu. Nah, jadi bener. Ya, Dek ya. Ayo, enak kan? Tembak. Nampak baca ya? Tebas apa? Dun jalan. Ayo tebas jajan ya. Mau sakit wedi mbek uang kok ta. Kan Wong aku ki tol bayi lah. Wong ora aku emoh. Apa nek kok wong liya. apa nek Elsa wong putum dhewe kowe wedi. Oh, tak mau inget to. Iya. Nambah banang gelem. Nambah bebek banang guyu gelem guyu. Tenan ya. 11 ya, Dek ya. Mbadok sing anu. Ya, Pak Bajo yuk. Arep Mas. Masak apa kamu jajan deloki? Kita sidak masakan listrik, guys. Tuku. Alah ngono ki kok ya ora ya nggo marik-marik iki. Walah ngono kok jos kok. Terus kok entek. Assalamualaikum. Terus kita sidak masakan listrik, guys. Nanti kita berbuka sama apa dia. Aku siap tuku nggih. Pak sampe orang tak siap nih. Walah. Engko tuku apa cah? Da banyu bekoda. Masakannya sederhana sekali. Aku ya tuku nggih. Aku rung jangan. Wes ayo ta. Ayo tuku ya. Iya iki larung tuku. Lho, iya ki nek rapa ya lali. Lah kuwi iso lali ki aku nek rapa ya Allah, Fa. Masyaallah. Wes ayo. Minta gitu tuh. Kak saya ikut ya. Awake anu kok nek kena angin. Wong ki mang apa melok numpak ojong-ojong. Gak sadek. Iya lali ki aku. Wes guys, kita beli sayur dulu. Ya, Bu. Jangan asem, Lin. Jangan asem. Senengannya jangan asem. Jangan asem. Cici lah, Mas. Kan kayak kolak nih. Kolaknya satu. Heeh. Lawa apa, Lin? Melas lah isi bakwan tempe. Melas, Rodeh, Pak. tempe. Iki asem. Ikut tumtuman apa, Lin? Lin, tumtuman apa? Panas minyak salam. Ikan lho. Goreng asem paten enggak ate. Patin. Kayak isi tak patin. Yes. Kita beli apa aja. Wes apa? Wes. Mari.
Alah ketutupan, guys. Masih. Wes, Mbak. Wes, Mbak. Siap. Itu, Mbak. Apa? Mainkan. Iya, iya. Iki lho, sing loro iki lho. 10 Mbak. Mangan piye pola aku? Bingung aku. Bingung nek mangan aku. Cari udan-udan marai. Udan-udan ya Bu marai. Yoi. Tonton apa guys? Saya yang ke tuku. Kita mau ke tempatnya Pak Sulikin dan tadi apa? Tombok. Sakit apakah dia? Yuk kita berangkat. Berang-berang bagian coklat. Berang. Sepeda mawon. Karena berkelananya tuh melewati jalan-jalan sempit dan gang-gang yang susah dilalui ya kan. Kalau disusah dilalui ya begitulah, sempit, nggak bisa. Biarpun odong-odong katanya kecil ya, memakan jalan. Dan jalannya sekarang buat parkir orang, aduh ruwet, nggak bisa lewat guys. Dan ini mau langsung cabus. Oke loh. Oke ngger iki ngger ae. Wis ya, berangkat dhisik. Numpak sepeda motor ae yo. Aku yo enak motor. Ini cocok ini kita berdua. Tuh. Tanpa ngebut dikebut olah yo. Alah dana. Alah. Numpak ngono ki kok yo ra godak iki lho. Mengko kok yo amit aku. Kok menggok ki iso digeragalan lho aku kok komet ya ngrasakno. Lah wong numpak ki apa ditenggak anu bejegur kalenan iki. Apa bodoh kok. Wong suarane kaya ngono. Lah suarane ngono kok pacare YouTuber gak karo omong. Lah ngajak geger ngajak apa kowe? Ayo. Anu ki kae kalenan andi cedak kalenan iki. Piye jajal lah. Aku ki anggere mbek ndekne iki jane yo rinusi. Berhubung Nek digoleki. iya. Komet aku. Wes piye iki? Kowe pergi iki. Lho. Gak mudeng, Lip. Ya wis. Yo. Ora mudeng aku iki kandhane stres. Kok jare merah geger ya ora aku kok. Piye kowe? Piye nek ngejak gelap ora? Ajake Kok jane kok kosok kok. Gegere tak setting. Masak kae. wis teh. Iya lah, kedalan asisten Mbah. Asistenku Bu alehno ning kieu. Iya ora wis gak kanggo kowe. Astagfirullah dipecat aku. Apa iki, Mbak? Ora usah Kepo. kepo kowe. Apa sih ora sida tak syutingo? Syuting dhewe. Lah asistene malah. Wong syutingan tok dhuwit ya mah ya wis apa ya wis gak. Lah aku ora bapake kuwi ta. Lah wis kukus iki. mandor kok. Tak ambil. Kak, Di to, Mbak, Sampai. syuting. Panen iki. kuwi ning samping ambek bayi nek bayi.